Apa ngerti wae ngedur ora bingung. Anggar wis gending sama bedi. Iya, latihan orang angkat pecat. Golok temen. Apa sih tangan besi? Tangan besi demi kebaikan bersama. Ben supaya pada bahagia. Bahagia sejahtera. Sakinah. Iya. Latihan itu penting. Latihan kudu disiplin. Sanggar anggar latihan. Si Saponi latune aja pirang-pirang. Udah gue kayak gue curhat apa? Ya iya. Nangger kadang ngomong langsung cok gebek kok. Udah kaya gue, udah lah ya orang gue kelepean. Ngari togok mundur. Rampungane Bulu Dewa. Siung Bronco. Prabu Baladewa. Cakap betos. Bah. Hei. Ya cakap betos. Ayo. Matimu. Ayo. Aduh kok. Togok Wisra Mantri kok bawa timbalan. Ajajiku kinarya kanggo piandel pungkasan. Siung Brojo orang Dasik lawan Malendra Mandura Prabu Baladewa. Aduh cilaka kok. Luput kok. Ya luput. Wes. Wong Baladewa kok dilawan. Wes. Baladewa, Baladewi. Jare gilane jangan kok gilan. Kok lagi kumat. Iso tapi nek pojeng kabur. Ngandel soli ya bali mana bali lah. Ala ngiling bae patir banget karo wong dhewek kok. Kalepen iki semene brisik. Togok. Wadya bala supaya mundur kok. Atur kelawan Gusti Prabu Gundayita monggo. Samar pamoring sukma sinuhun